karomati imami mazhabi arba'a wa imami kiradu sabami karomati jami wali imamani hadir wa awliya ya azal yaman wa ghasi azal yaman wa kutbi azal yaman wa bi karomati wa barakati bi karomati wa barakati jami masyayikina radiyallahu anhum wa nafa'na bihim wa bi barakati ulumihim wa asrarihim al-fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Rabbi fili wali wali daya walil mu'minina amin. Suratul An'am. Suratul An'am utawi surat Al-An'am iku makiyatun yaiku bangsa Mekah illa wa ma qadarullah illa angin wus ngegungake illa wa ma qadaru wa ma qadarullah illa wa ma qadarullah angin mengkono ayat wa ma qadarullah al-ahya as-salasa wa illa lan maneh kecuali ayat kul ta'alau al-ahya wahya utawi surat al-an'am iku mi'atun wa khamsun 105 ausitun wa situna ya. Dadi ana sing ngarani 106, ana sing ngarani 105. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samaa'a Alhamdulillahilladzi khalaqas samaawaati wal arda wa ja'ala adh-dhulumaati wan nuur. الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tawi sekabehane puji. Wa huwa utawi puji, utawi alha utawi alhamdu iku alwasfu iku nyifati bil jamili ya kelawan keelokan utawa kebagusan sabitun iku tetep. Jadi alhamdulillah itu sifat bagus kang tetep. Alhamdulillah tawi sekabiane puji iku lillahi kedue Allah. Jadi segala puji milik Allah. Kok diarani segala puji utawi sekabiane puji? Sebab puji niku ana papat. Jadi Gusti Allah muji marang zate dhewe. Gusti Allah muji marang makhluke. Makhluk muji marang Gusti Allah. Makhluk muji marang makhluke. Berarti ana papat. Berarti nek misale wong muji wong ya entuk. Wah, kowe bagus, kowe apik, kowe ayu. Sak piturute kowe sugih. Terus kowe pinter, ora masalah.
Cuma kabeh pujian iku mau dikembalikan kepada Allah. Alhamdulillah. Jadi lillahi kedui Gusti Allah, kagungane Gusti Allah. Dadi namung kagungane Gusti Allah. Dadi puji sing papat iku mau sakabehane puji iku mau kagungane Allah kabeh. Wal mulahalan utawi mengkono muradu kang den karepake. Iklamu yaiku merohake bidhalika kelawan mengkono bidhalika lil iman. Bidhalika yo kelawan mengkono puji lil imani ing ngimanake bihi ing Allah. Awisana utawa ngalem bihi ing Allah. Auma utawi iman lan ngalem. Jadi lafal alhamdulillah niku nggih. Neng kono mengkumakno yo sanak yo iman. Berarti yo rupa ngalem marang Gusti Allah, ngalem bono marang Gusti Allah, yo ngimanake marang Gusti Allah. Jadi mboten namung pengalem tok. Jadi nggih entuk, dadi wong muji marang wong entuk. Jadi muni wah barang iki apik, ngoten. Ning sejatine apik kan nggone Gusti Allah. Wong iki pinter, ning sejatine kan kepinteran nang Gusti Allah. Dadi ora entuk nak langsung ning nggone awake dhewe rasuk. Mula dikembalikan alhamdulillah. Dadi segala puji kagungane Allah. Auhuma utai karone ihtimalatun iku pira-pira itu mis ihtimalatun pira-pira modal afyaduha utawi luweh faedah utawi maedah ini iku asali suikan kaping telu kola ngendika sapa syekh fi suratil kahfi ing dalam surat kahfi. Allazi yuzat khalaqa kang dadiake sapa lazi al samawati ing langit wal ardolan bumi khassahuma nertentokake Allahumma ing langit lan bumi bi zikri kelawan tinutur li'annahuma krana sedune langit lan bumi iku akdhamul makhluqat ya luwih gedhe-gedhene kabehane makhluk linadirin kedue wong kang padha ningali. Dadi nek makhluk sing ketingal mata saiki ya langit karo bumi kuwi. Lah sing ora ketingal nggih luwih akeh, ngoten, luwih akeh. Bumi niku nggih cilik asline ngoten. Wong nek didelok ning ngene kitab nika ning ngene kitab ana kitab Duratun Nasihin nika. Jadi neng gune pinggir neng buri neng gunung Kof, aku ya ono panggonan, sing gede ne pitung bumi, ya, berarti kan yo bumi kecil berarti. Lainak neng gune pinggir gunung Kof, ono panggonan sakmon jur gunungnya gede ne sapiro, berarti kan luwe gede gunungnya. Ono panggonan, sing panggonan ini ku gedene pitung bumi warnane putih ya. Berarti kan nggih bumi karo niku nggih gedhe niku. Lah napa teng mriki kok dunekke li annahuma a'dhamul makhluqat? Sebab sing ketok mata nika lin nadirin dadi kedue wong kang ningali berarti sing ketok mata. Lah sing ra ketok mata nggih luweh akeh. Luweh akeh makhluke Allah sing luweh gedhe, ngoten. Wa ja'ala lan dadiake Allah khalaqa manane dadiake sapa Allah az-zulumat ing pira-pira peteng wan nur lan padhang. Aikul lamudlamatin ya tegese sekabehane peteng wan nurun lan banurin lan padhang. Wa jama'ala jama'ake Allah. Dunahu ya ora nur. Wa jamaah lan tegese jamaake ing ha ing nur dunalika srotin ya krana akeh ora krana akeh asbabiha pira-pira sebab. Wa hadza utawi iki kedadian min dalailin iku ya saking dalil
wahdaniyatihi ya saking sifat kesuwijenane Allah. Dadi sakabehane makhluk ling dadekke iki nuduhke sifat apa niku nuduhke sifat ala wahdaniyatihi dadi sifat kesuwijenane Allah. Nah Allah iku siji ngoten. Dadi kabeh iku kedadean iku sing dadekke Gusti Allah. Sumal lazina mongko nuli wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina ma'akiyamin yo satane jenjarane jumeneng hadza dalil iki dalil pirobihim ing pengaren pangerane kufar yak diluna iku padha cela utawa yak diluna tegese padha cela yusawuna tegese padha cela sapa kufar guru ing liyane Allah fil ibadati ing dalem oleh nyembah wa utawi Allah iku alladzi dzat khalaqa kang dadekake sapa lazikum ing sira kabeh mintin saking lemah. Dimintin iku manane saking lemah lendut nak cara wong Jawa. Ai bi khalqi abikum ya sebab dadekake bapak ira kabeh Adam ya iku Nabi Adam minhu saking lemah. Suma kodo mengkono lingukumi sopo Allah ajalan ing mongso elakum kedui siro kabe ajalan kue angjal. Jadi setiap makhluk ini kun duweni mongso diwi-diwi. Setiap makhluk ini kun duweni ajal diwi-diwi. Jadi mongso ini mati, mongso ini apa ini kumun ono ting mereka. Elakum kedui siro kabe tamu tuna kang mati siro kabe dimiliki ajal ini bisa dimanani mati. Inda intihaihi nalikane tutuke ajal. Dadi ajal niku iso dimaknani mati ya mangsa napa mawon. Wa ajalun lan utawi mangsa musama kang den arani madrupun iku den pasti indahu ana ngersane Allah libak sikum krana tangi ira kabeh. Dadi libak sikum niku krana tangi saka kubur. Yaumul ba'as sumaan tumangka nuli utawi sira kabeh ayuhal kufar eling-eling wong kufar iku tamtaruna padha mamang sapa sira kabeh dadi sakniki wis do mamang saiki nggih mulai akeh niku wong-wong do padha mamang masalahe ana ajaran-ajaran sing sering kula atur kene niku. Jadi ajaran-ajaran nak menungso ki meninggal ya wis meninggal dunia ning ndi ning akhirat ya wis ora ana alam kubur ora ana padang mahsyar ora ana apa ngoten ya repot tadi. Jadi ana sing ndi ajaran sing kaya ngono kuwi wong kan meninggal dunia lah nak meninggal dunia ning ndi ning akhirat ya wis akhirat ora apik ya Allah ngoten dadi ora ana ora ana ting mriku tangi ora ana alam kubur barzah ora ana dibangkitkan dari kubur ya ora ana yaumul mahsyar ora ana sirat apa meneh ora do yakin ngoten mosok dalan cilik lah liwat piye lah ngoten kowe do bantah ngoten niku kathah saniki sing alirane larian sing kados ngoten niku dadi mulai awake dhewe niku nggih ati-ati terus ngoten-ngoten niku nggih pun di nganu tenggone media sosial pun tenar dadi nah cah saiki ora ati-ati nggih repot ngoten dadi keimanane iso hancur ngoten nek sakjane kiai-kiai anggere sithik-sithik dolanan medsos haram rapuhal ya mangke ora iso ndampingi yo bingung yo wis jamane ngoten niku ngoten yo mang smedeni ngoten. Jadi pangeran itu neng awak edw, ini kumpul akeh sing seneng atau niku gak. Terus makanya sing bener gini, kumpul gawe pirang-pirang dengan komentar ini. Al-Quran ciri ini gaweane menungso, Al-Quran itu udah ati menungso, utara kalame Gusti Allah ciri ini. Kan wis iman ini kan wis tergerus. Yang penting sing penting jare kasunyatan, opo anane dunyo niku wis sesuai dengan akal. Gih repot ngoten niku. Jadi hidup niku harus sesuai dengan aturan harus ajaran Gusti Allah wong urip niku sing gawe Gusti Allah.
Lah Gusti Allah niku nggih ora langsung. Ya ngono sing ngomong nek aku ketemu Gusti Allah langsung aku enggak arep yakin. Ya ora iso padha karo umat Nabi Musa jaman biyen to. Kepengin ketemu Gusti Allah kon munggah gunung, urung iso ketemu ya. Sampe bledek dhisik. Ora iso, roh nure tok ora kuat niku. Eta suku tegese sak mamang. Sapa wong kufar kafir fil basi ing dalem dina ditangekake saka kubur. Ibadah ilmikum sawuse urohira kabeh ana usate ana iku ibtadaa. Ya ibtadaa ngawiti sapa Allah khalqakum ing dadekake sira kabeh. Waman lan wong kodaro kang dadi kuwasa sapa wong alal ibtidai ing ngatasé mengkono miwiti utawa ngawiti bahwa mongko utawi wong alal i'adati ing ngatasé balekake ya akdaru iku luwih kuwasa. Dadi Allah iku ya dadiake menungso awit mulai ora ana terus dadi ana. Nak balik ke misalnya dadi ono meneh iku kuasa wis mati wis dadi lemah ono sing cek balung ono sing wis remuk ilang ya Gusti Allah ya kuasa. Wong awite ora ono dadi ono mung Gusti Allah kuasa. Ibaratnya nak cara sakniki kita atur film misalnya video ya di setel sekomburi neh kan ya iso, sekong ngarep neh kan ya iso. Coronen ku diputar mundur kan ya iso. Niku padha sing gaweane menungso, ngoten. Lha apa meneh gaweane Gusti Allah nggih luwih gampang ta Gusti Allah luwih gampang. Wa utawi Allah iku mustahiqun ngahakilil ibadati ing sinembah. Dadi Allah ki duweni hak sing disembah. Ora ana wong sing muni sakniki apa Gusti Allah ki njaluk disembah? Ora ana dasare Gusti Allah njaluk disembah ngoten iku jarine ora ana. Kan pun mulai ajaran pun rusak ngoten niku. Wa utawi Allah iku mustahakun ya kang hakilil ibadati ing sinembah. Dadi Gusti Allah ki sing hak disembah wis samawati ing dalam langit. Wafil ardilan ing dalam bumi. Dadi sing nyembah Allah ki nggih ora wong sing ning bumi tok, sing ning langit barang. Lah sapa sing ning langit ya mungkin bangsane malaikat. Wafil ardilan ing dalam bumi ya'lamu ngudaneni sapa Allah roh, sapa Allah sirakum ing rahasia kabeh wajah rokum lan lahir ira kabeh. Matu siruna tegese barang kang nyamaraki sira kabeh wa mata jarulan barang kang ngedengake ngetokake sapa sira kabeh bihi ing ma penaku mantarane sira kabeh wayak lamulan ngawut lan ngaut mudaneni sapa Allah mak ing barang taksibunakang mergawi sapa sira kabeh tegese kang lakoni sapa sira kabeh. Dadi Allah iku ngerti apa sing dalam rahasiamu, apa sing mok rahasiake, apa sing mok ketokke. Allah ki ngerti sekabehane apa sing mok lakoni. Etak maluna tegese kelakuan sira kabeh min khairin saking amal apik wasyarrin lan amal lan saking Allah. Dadi Gusti Allah niku ngerti etak maluna min khairin wasyarrin. Dadi Allah niku ngerti apa kelakuanmu apik apa elek. Lah mbuh apik mbuh elek tak lamu sirrakum wajah rakum ya senajan eleke iki ning pikiranmu, senajan eleke iki ning atimu. Gusti Allah roh. Ngoten. Wa ma ya'tihim lan ora teko ing ahli Mekah ahla Mekah min utai lafal min iku zaidatun ya min zaidah. Amin ayatin ya apa saking ayat suwiji min ayati robihim ya saking pira-pira ayati pangeran. Amin Al-Qur'an tegese ayat Al-Qur'an illa kanu angin kejaba ana sapa ahli Mekah anha saking ayat iku muridina padha mengu. Nak jaman biyen krana ayat niki diturunke ning Mekah berarti wong Mekah kana ya padha endo mengu. Saniki ning Jawa nggih jek ana sing jek endo. Padahal nggih wis ngerteni nek nabi-nabi akhir iku ya Muhammad
Tapi nggih ora percaya. Percaya karo ayat sing sak petil-petil tok sing kira-kira ki nyocoki marang awake dhewe. Lah repot. Nak karo sing ngene iki jek ana sing ora percaya barang ya ana, bahkan ya menjadi spiritual tinggi. Pangeran ki ya awake dhewe, kuwasane ya kuwasane awake dhewe, kan repot. Ayatin min ayati rabbi milakanu angin kejaba ana sapa ahli Mekah. Wong biyen wong ahli Mekah saiki ya wong donya ae fakot kazabu. Mongko teman-teman goro haki sapa ahli Mekah bil haki lawan hak bil Qur'ani ing Qur'an. Lamma ja'atat kalane teka apa hakhum ing ahli Mekah fasau fayatihim mongko bakal teka ing ahli Mekah apa amba'u ya tegese nyeritani awakibu tegese wekasane makanu barang kang ana apa ahli Mekah bihi kelawan cerita mau iku yastahziuna padha geguyu sapa ahli Mekah. Wong ahli Mekah niku ngeguyu. Ning basa kula ngerti ayat niki nggih sing ngeguyu ki jebule ora mung ahli Mekah tok. Ya wong Jawa ya do ngeguyu padha wae. Wong kula niku nggih ngerti dhewe lah poso-posonan barang ngono sing nguni pimpinane mriku. Poso iki lah sing kongkonan menungso to. Al-Qur'an ya otak-atike menungso ngono jare. Al-Qur'an ya otak-atike menungso. Nak duwe gedawe Gusti Allah ya kudu ngrungu langsung ngono lepipun iku ya lha niku ngoten niku lha musamee carane ya santri-santrine niku ya bar guyu nyukak ngoten niku ya. Dadi sakniki pun mulai lha sakniki nak awake dhewe sing ngaku berpegangan pada Al-Qur'an ora tau ngaji Qur'an ya kalah salat suwe sakniki masalahe nopo. Dunia semakin maju, nak apa sing diduweni iku ora ditenani kalah karo sing perbuatan perkara elek sing ditenani, ngoten. Perkara apik ora ditenani kalah karo perkara elek sing ditenani, ngoten. Lah mun awake dhewe pripun? Ngaku berpegangan Al-Qur'an tapi Al-Qur'an ora patek dong. Ora dumara patek memang ra dong. Lah ya repot. Ngoten niku nek disalahke yo nesu anjir ya. Padahal yo ora ngerti dalile ya. Kan repot. Ha niki ora mung ning Mekah tok. Lama ja'at hum fasaufa yatihim amba'u makanu biyastajiun. Dadi wong Mekah kon nalikane diceritani tentang Gusti Allah, diceritani tentang aturan-aturane Allah yo padha geguyu. Wong Jawa saiki yo ngono malah nyaran-nyaran iki geguyu kan. Mungkin yo wis biyen cuma mungkin biyen krana mungkin apa niku jenenge informasi media informasi belum seluas sekarang ini mungkin aku ora ngerti krana saiki informasi media sudah seluas ini kan yo ndelalah ana wong piye butuh ndelalah yo direkam ke video ya kan yo dadi ngerti oh jebul iki ijek akeh wong sing kaya ngono niku ngoten ijek akeh wong sing ora percaya Al-Qur'an niku ijek akeh ngoten. Eh ahlakna kaya ngrusak ingsun ahlakna mingkoblihim saking sadurunge ahli Mekah mingkornin saking golongan eh mingkorni umatin tegesi saking golongan umat suci minal umami saking pira-pira umat al-madiyah kang wis kliwat. Tidak ngono terus Gusti Allah tetap akhirnya apa ahlakna mingkoblihim minkoryatin makana mongko wus tegese ngenggonake ingsun hum ing golongan mau ngenggonake hum ing golongan aktoina tegese yo paring ingsun hum ing umat makanan ing panggonan fil ardi ing dalem bumi bil kuatin kelawan kuat wasaatin lan kejembaran malam tumakin barang kang ora kongang sapa si ingsun enukti kang ora tegese nganggonake malam tumakin tegese kang ora nganggonake ingsun enukti tegese durung maringi ingsun laku ming sira kabeh fihi ing dalem sira kabeh apa iltifatun yaiku noleh anil ghaibatin ya saking lafal
lakum fihi ing dalam lafal lakum iku iltifatun yaiku dadi iltifat anil ghaibah saking wakek ghaib. Ai lakum katwi sira kabeh wa arsalna lan ngutus ingsun asama ing langit almator sangit ing din utus udan. Dadi ana udan teng ngono alaihim ing atase umat midroro ya kale midr-midr emutatabian tegese nuli-nuli. Midroro niku udan sing nuli-nuli. Dadi turune saka sithik ora langsung digebyurke mak biyuk niku ora. Jenenge niku midroro. Dadi netes kok sithik kepyur-kepyur niku jenenge midroro. Deres tapi. Lah nek misale udan langsung dibyuke kaya wong nyuntak banyu nembyar ngoten to. Nggih. Dan niku menunjukkan kekuasaan Allah saking sayange karo makhluk ngoten lho. Nggih jane iso mawon teko mendung kok buruke buruk ya seneng iso nggih remuk kabeh. Lah niku saking sayange Gusti Allah. Nile ngedun ki ya saka sithik ngoten. Senajan akeh tekan ngisor kumpul dadi akeh. Wa ja'alna lan dadi akeh sapa ingsun al anhara ing bengawan eta jri kang mili apa bengawan mintah tihim saking ngisor-ngisore umat eta ti tegese sak ngisore masa kini him ya omae umat fa ahlakna mongko rusak sapa ingsun hum ing umat bidunu bihim sebab dosane umat bidunu bihim sebab dosane umat bitakzi bihim ya oleh nggorohake umat al anbiya ing pira-pira nabi. Dadi niki ayat niki ya ana sing nentang. Wong Gusti Allah ning donya iku kan gawe keapian. Gawe menungso kan gawe keapian. Mosok ning kono ana keterangan salah kok disiksa mo Gusti Allah nyiksa. Ngoten niku. Nggih ana sing ngoten niku sing ora percaya ngoten niku ana. Allah itu maha belas kasih, Tuhan itu maha belas kasih. Mosok manusia disiksa. Wa angsana lan nukulake ingsun tegese nukulake ingsun mimbak tim saking sawuse umat ekornan ing umat kang ekornan akhorin ing umat kang weneh. Dadi nek wis ana dadi pergantian apa niku jeneng generasi. Wa angsana mimbak tim kornan akhorin nak cara sakniki. Jadi menumbuhkan suatu generasi baru. Jadi berganti generasi. Walau nazalna lan lamun nurunake ingsun alaika ing atase sira Muhammad kitaban ing kitab maktuban ya kang den tulis tegese maktuban tegese tulisan fil kirtos ing dalam kertas erokin maknane dluwang utawa kertas kamaktiro kama iktarohu kaya mengkono penjaluke ahli Mekah hu ya ing mengkono tulisan fasalamu fa falamasuhu mongko ngemek-ngemek sapa ahli kitab hu ing kertas piaidim kelawan tangane ahli Mekah ablagu iku luweh nekake min ayanu ya sang tinimbang saking lafal ayanu li anahu setune mengkono lafal amastu iku anfan yaiku luweh netepake lisyakin maring mamange jarene dawuh Gusti Allah kudu kok nulis aja dihafalke tok basa ditulis mung dimek-mek kaya ngene iki dawuh Gusti Allah ngoten terus sing muni nggih awet ngasih saiki nggih ijek ngoten iku dawuh Gusti Allah ning kertas iki mung kertas ngoten yo wani nyuwek-nyuwek yo wani, idak-idak yo wani wong iki kertas. Nggih ana sing kaya ngono niku. Lakola mengko yekti ngucap sapa Allah dina wong akeh kafaru kang padha kafir inama setune barang hadza ya iku kertas. Ilasik rumubin angin sihir kang pertela. Jadi dienake iku Al-Qur'an sing wis ditulis ning mushaf niku nggih, ala mung kertas dan jarine. Boso ngetemu ki ana mungkin muji atau karomahe apa ketok suatu keanehane sing iso nyelametke muni wah sihir lha ngoten. Ta'annutan krana ngewuh-ngewuh wa'inadan lan angase wong kafir wa qalu lan ngucap sapa kufar laula.
Elau labi mana halalamun ora unzila nurunake alai ngatasi Muhammad. Maknane ala Muhammad lamun ora nurunake ingatasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa malakun malaikat kang yusaddiku kang benerake malaikat hu ing Muhammad. Walau anzalna lan lamun nurunake ingsun malakan ing malaikat kamaktarofu kaya penjaluke kufar kabeh falam yukminu mongko orang imanake sapa kufar. Lakudia mongko yektiten hukumi apa al amru perkara bihalakihim yo kelawan rusak kufar. Sumala yang duruna mongko ora den na anteake sapa kufar ayum haluna. Tegese ora den inaake ditaubatin maring tobat wa makziratin lan utahe persaben kaadatillahi kaya adati Allah fiman ing dalem wong qablahum yo sadurunge kufar min ihlakihim yo saking oleh ngrusakake wong inda wujudi nalikane wujude muktarihina njaluk muktarihina muktarihi najaluk sapa wong kabeh dalam yukminu nakalane orang imanake sapa wong walau ja'alna lan lamun dadiake ingsun hu ing wong ayil mungzala tegese wong kang nurunake ilahi maring kufar Mekah malakan ing malaikat ja'alna hu mongko yekti dadiake ingsun ay malakan tegese ing malaikat rajulan ing wong lanang ai ala surati tegese ing ngatasi rupane wong lanang litamak kanu drapun kongang sapa ahli Mekah min ruyati ya saking ningali wong lanang izla kuwata krana ora ana kekuatan libasarin keduwe menungso ala ruyatil malakin ing ngatasi ningali malaikat dadi nalika malaikat niku kok nemoni Kanjeng Nabi ya rupa wong lanang bagus rambuté ireng kulité putih apik bagus. Sebab kenapa krono seandainya menungso kok urah wujud malaikat sing asli nggih akeh ora kuwate. Walau angzalna lamun nurunake ingsun hu ing malaikat wa ja'alna lan dadiake ingsun hum ing malaikat rajulan ing rupa wong lanang ing wong lanang. Lalabasna mangka yekti nyerupake ingsun sabahna tegese nyerupake ingsun alaihi mengatasi kufar ma ing barang yalbisuna kang padha yalbisuna ya barang kang nyamar sapa kufar ala angfusihim ing ngatasé ya awak dhewe ne kufar bi ayya kulo kelawan ing to ngucap kufar ma hadza ora ana utawi iki wong lanang ila basarun ang kejaba menungso mislukum ya wanira kabeh. Di wong niku nggih angel. Kepengin roh malaikat nak diurahke wujude asli nggih ora bakal kuat. Dimendok-mendokke menungso sepadha awake dhewe alah kuwi ya padha wong padha awake dhewe lho piye. Angel wong niku nak pancen wis kadung ora percaya niku nggih angel. Jadi kepengin ngerti malaikat padahal menungso nak diurahke malaikat umume menungso niku tetep ora kuat. Saking agunge malaikat, wong malaikat kuwi dadekke sangka nur, tetep ora kuat itu. Ora iso ndelok ngoten, saking padhange niku wau. Menungsa didadekke sangka lemah, nggih wis jelas wis ora iso. Walaqad istuzialan teman-teman den geguyu. Birusulin sapa pira-pira rasul mingko briga saking sadurunge ira. Fihi ing dalem lafal walakot apa tasliyatun yaiku mengkono ngarem-ngarmi tasliyatun niku maknane tasliyah niku ngarem-ngarmi ngarem-ngarmi niku paring bebungah utawa menghibur dadi tasliyah li Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fahaqa mongko tumurun lafal fahaqa bimakna nazala iku tumurun bilazina ing wong akeh sahiru kang padha
sahiru kang padha ngeguyu minhum saking rasul ma ing barang kanu kang ana pemabi rasul buhi ing ma iku yastahziuna padha ngeguyu kabeh. Dadi nggih jenenge wong ra seneng ya tetep digeguyu. Nggih sami tak critakake ngarep niku wae. Do critakake Gusti Allah nyerita Al-Qur'an apa sa niku ya sing kongkon wong. Ya ngoten iki ya do guyu kabeh. Meh-meh padha jaman biyen karo jaman sakniki meh padha. Lha niku jaman sakniki. Wa wa utawi maiku al adzabu yuksa fa kadza. Mongko kaya mengkono-mengkono iku yahiku. Iku yahiku nyatakake biman ing wong istahya'u ya kang geguyu abika ing sira. Yastahya'u ya kang geguyu bika ing sira. Kul dawu sira Nabi Muhammad lahu maring ahli Mekah siru padha mlaku sira kabeh fil ardi ing balem ing dalem bumi. Sumbang duru mongko nuli ningalano sapa sira kabeh utawa micara sapa sira kabeh kaifa hale kaya apa kana ana akibatul mukadzibin ya wekasane wong kang padha ngorohake ngorohake ar-rusula ing para rasul min halakihim ya saking rusake bil azabiyo kelawan siksa litak tabiru krono ngalap ibarat. Dadi wong nak wis ora do percaya padha kiai karo ajarané Gusti Allah ya sami. Jaman biyen ya ngono, jaman saiki nggih tetep padha luwih parah mungkin. Ngoten. Mungkin anane bencana dan lain-lain iki nggih sebab wong-wong niku sing wis ora do ngestoke dawuh Gusti Allah. Kul dawa sira Muhammad liman kedue wong liman ma fis samawat liman kedue sapa ma barang fis samawat kang tetep ing dalem langit wal ardilan bumi. Kul dawa sira Muhammad lillahi yo kagungane Allah. In utawi lafal in ilam yakulu lamun orang ngucap ing Allah la jawaba ora ana jawabe guru saliyane Allah. Kata bawus mesti sapa Allah kodho maknane ngukumi ala nafsihi ing atase zati Allah ar-rahmata ing rahmat. Fadlan krana dadi keutamaan minhu saking Allah wa filan ing dalam kitab talat tufun. Apa mengkono ngasih-ngasih fi duaihi ing dalam ngajak-ngajak ahli Mekah ilal iman maring iman. Fayajma'annakum ila yaumil qiyamah. Layajma'annakum yakti ngumpulake Allah kum ing sira kabeh ila yaumil qiyamah tumeka dina kiamat. Liujaji krana arai males Allah kum ing sira kabeh bi a'malikum kelawan amal ira kabeh. Laroi baura mamang saka tegese ora mamang fihi ing dalem dina alladzi khasiru. Alladzi khasiru tai wong akeh khasiru alladzina ya tai wong akeh khasiru kang nunakake wong akeh anfusahum ing awak dhewene wong. Berarti kerugian khasiru itu maknane kerugian. Nah cara Jawa niku nunakake tuna nunakake wong akeh anfusahum ing awak dhewene dadi merugikan diri sendiri. Letak ridha ya kelawan mengkono pitakri dihayo kelawan lil adabi maring siksa litakri diha krana mengkono megak litemengake li adabin maring adab mubtadaan iku dadi mubtada litakridin lil adabi ing siksa mubtadaan dadi mubtada khabaru ya utawi khabari mubtada. Fahum mongko utawi fahum utawi mongko ngakei kula yuk minuna orang imanake walahulan kedue wahul walahum lan kagungane Allah Ta'ala ma apa barang sakana kang meneng halat tekse manjing filaili ing dalem wengi wan nahari lan raina
Aikulu syai'in utawi saben-saben suwiji fahuwa mongko utawi Allah iku rabbuhu ya pangerane syai'. Jadi Allah itu Tuhannya segala sesuatu. Kabeh niku ya teng Gusti Allah. Wa khaliquhu lan kang dadekake syai'. Jadi Allah iku ya pangerane suwiji-wiji kang dadekake suwiji-wiji. Wa malikuhu lan kang milikaken suwiji-wiji wa utawi Allah iku as-sami'u ya kang midanget lima maring barang yukalu kang den ucapake al-alim kang udaneni bima ing barang yukalu kang agawe ikul dawa sira Muhammad lahum ahli Mekah akhirallah nata ing liyane Allah attakhidhu ngalap ingsun walian ing wali akbudu tegese kang nyembah ingsun hu ing wali Fatiris samawati wal arfatir yo kang dadekake ya samawati ing pitu langit wal adilan bumi mubdi'i mayo kang tegese mubdi'i tegese kang mubdi'i ma tegese kang dadekake utawa keindahane langit lan bumi iku mau wahwa utawi Allah iku yukti kang paring rizki yutimu ya kang paring rizki Allah maknane yutimu iku yarzuku yang paring rezekeni Allah wala yutamu lan ora den rizkeni Allah jadi Gusti Allah iku sing aweh rizki jadi ora awake dhewe sing rizkeni la yurzaku tegese ora den rizkeni ela tegese ora ngalap kul dawa sira Muhammad ini setune ingsun iku umir tu perintah sapa ingsun umir tu an akuna ing yentono sira kabeh awalaman yiku awale menungso aslama wong Islam lillahi krana Allah min hadil umati saking iki iku umat wakilalan den dawuhake li maring ingsun la takunanna aja ana sira Muhammad minal musyrikin iku setengah saking wong musyrik kabeh bihing Allah kul dawa sira Muhammad ini setune ingsun iku akhofu wedi sapa ingsun in asaitu lamun duraka ingsun robi ing pangeran ingsun bi ibadati ghairihi ya sebab nyembah liyane pangeran azaban ing siksa yaumin dina azimin kang agung huwa yaumul huwa utawi yaumin azimiku wa ya dina yaumul huwa ya mengkono dina kang agung iku yaumun adi yaumil kiamah iku dina kiamat man yusrof man sapa wong yusrof den engokake iku berpaling ai lafal yusrof iku bil bina'in den bina lil maf'ul kedue maf'ul ai lil azabi tegese siksa walil fa'il lan mengkono bina kedue fa'il ayillah tegese fa'il Allah wal aidun lutai lafal aid iku mangdufun den buang ai man sapa wonge yusrof den engokake anhu saking wong yauma idzin ing dinane ing dina kiamat faqat rahimah mongko teman-teman ngasi ing wong sapa Allah taala ay arada tegese ngarepake sapa Allah lahu maring wong al khaira ing bagus arep al khaira ing bagus wadzalika lan utahe mengkono-mengkono oleh rahmat wadzalika utahe mengkono wong kang oleh rahmat iku al fauzun ya wong kang bejo mubinen kang pertelo dadi wong sing entuk rahmat saking Allah niku wong sing bejo annajatun tegese slamet adzhiratun ya kang pertelo wa iyam saskallah lan lamun maringi ing sira wa iyam saskallah lan namun maringi ing sira sapa Allah Gusti Allah abidurin kelawan kemlaratan ebalain tegese bilahi kamaradin kaya dene lara wa fakrin lan fakir
Falaka sifa mongko ora ana bisa mafalaka sifa mongko ora ana kang bisa ngilangake rafi antegese ngilangake lahu maring kemlaratan mau illa huwa angin kejaba Allah. Dadi ora ana sing iso ngilangake kemlaratan, ora ana wong sing iso ngilangake kangelan kecuali Allah. Wa iyamsaska bi khairin fahuwa ala kulli syai'in qadir. Wa iyamsaska lan lamun maringi sapa Allah bi khairin kelawan bagus. Kasehatin kaya dene waras wanginan lan sugih utawa kecukupan. Fahuwa mongko utawi Allah ala kulli syai'in ing atase suwiji-wiji. Ala kuli sya'in ing atase suwiji-wiji ku qadirun kuwasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min hulan iku setengah saking sya'in. Ma barang masaka ya mengkono masaka ya ngeker bihi kelawan kebecian walayak dirulan ora kuasa ala rodihi ngatasi nolak kebecian angka sangking siro warihu sopoliane Allah. Berarti nak wong arep dikei keapian yurano wong sing iso nyegah erodihi angka wairuhu sakliane Allah. Wahwalan utawi Gusti Allah iku al-qahiru kang mesisa al-qadru ya kang kuwasa. Alladzi yujiyuhu ya kang ora ngapesake Allah saun ing suwiji-wiji mustaklian haliluhur. Faqwa ibadihi iku sak ndure kawulane Allah wahwa utawi Allah iku al-hakim kan wicaksana fi khalqihi ing dalem makhluke Allah. Al-khabiru kang waspada bi bawatinihim ing pira-pira batine makhluk. Kadwarihim ya kaya dhahire makhluk. Wa nazalalan tumurun apa ayat lama qalu tatkalane matur sapa ahli Mekah li Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iktinan tatkalane ndadekake biman ing wong yasyadu kang nekseni laka maring sira linubuwatin kelawan dadi nabi. Fa inna ahlal Makkah mongko setune ahli Mekah. Fa inna ahlal Makkah krana setune ahli Mekah. Krono setune ahli Mekah. Di ahli Mekah krono setune ahli Mekah. Angkaru, angkaru. Angkaru kangen. Fa inna ahli Mekah mongko setune ahli Mekah. Angkaru kiyo podo ngingkari ing siro kul dawa siro Muhammad lahu maring ahli Mekah ayu sayin di suwiji-wiji akbaru kang luweh gede sahadatan apane seksine tamjizun yeku tamjiz muhawalun kang den leh anil mubtada kulillahu syahidun baini wa bainakum. Kulillah dawa siro Muhammad Allah. Kulillah dawuh no siro Muhammad. Illam takulu illam yakulu lamun orang ucap sapa kufar Mekah ing Allah. La jawabah tegese ora ana jawab wiruhu liyane Allah wa utawi Allah. Iku syahidun nyekseni ae baini teksi antarane ingsun wa bainakum lan antarane sira kabeh.
ukhawi hukum tegesi medin-medin ingsun ya alal Mekah ya alal Mekah bihi kelawan Quran waman lan wong balago kang tumeka Quran atfun iku lafal waman balago iku dadi atof ala domiri ungzirakum ing atase domiri lafal ungzirakum ay balagu tegese teko ing wong apa Al-Qur'an Al-Qur'an minal insi saking menungso wal jini lan jin enakum ana setune sira kabeh latas jaduna iku yekti nekseni sira kabeh ana ma Allah setune sartane Allah alihatan iku pangeran ukhra kang weneh istifhamun iku ya istifham ingkarun ya tuduh ingkar kul dawa sira Muhammad La asyhadu tegese la asyhadu ra neksane ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono. Kul dawuh sira Muhammad inama wa anging pestine utawi pangeran iku ilahun ya pangeran wahidun kang suci. Wa inni lan setune ingsun iku bariun lebaran mimma saking barang tusriku nakang padha nyekutake sapa sira kabeh. Ma'ahu sartane Allah minal asnam yaiku saking pira-pira berhala. Allazina atainahumul kitab allazina kesung akeh ataina kang maring ingsun hum ing wong akeh alkitab ing kitab. Ya'rifuna iku ya merohake ing Nabi Muhammad tegese ing Nabi Muhammad binatihi ya kelawan sifate nabi. Fi kitabihim ing dalem kitabe wong akeh. Kama ya'rifuna kaya barang kang ngurus sapa wong akeh au sapa ya'rifuna abna ahum ing anake wong akeh. Allazina iku wong akeh khosiru kang padha tunaake, kang padha tununake angfusahum ing awak dhewe wong akeh. Dadi khosiru angfusahum niku maknane merugikan diri sendiri. Aimin hum saking wong akeh fahum mongko utahe wong akeh iku layuk minuna ora padha ngimanake kabeh bihi ing nabi. Waman azlamu mimman iftara 'ala Allahil kadziba. Waman lan utawi lafal man waman lan khali utawi ing wong suci ila hada tegese ora ana wong suci azlamu kang luweh nganiaya. Miman tinimbang saking wong iftara tegese kang iftara kang gawe-gawe Allah ing atase Gusti Allah. Iftara tegese kang gawe-gawe alaing Allah ing atase Gusti Allah kaziban ing gorohake binisbati syariki ilaihi kelawan madaake nyekutokake ilaihi maring Allah. Awa kadzaba utawa ngorohake wong fi ayatihi ing pira-pira ayati Allah Al-Qur'an ya rupane Al-Qur'an. Ngorohake ing ayati Al-Qur'an. Meneh wong ra gelem belajar manut awake dhewe Al-Qur'an jerene utak-utike manungsa. Iki padha karo kan ngorohake niku ay kadzaba bi ayatihi dadi wis goroh wis ra gelem manut ayate Gusti Allah. Wis wani nyebut iku tak adike menungso berarti nek nyebut Al-Qur'an tak adike menungso ya blas ra percaya wong iku wis ora dhewe ra yakin nek iku saka Gusti. Ai bi ayatinahu setune kelakuan aisyanillah yuflihu ora bejo sapa adzalimuna wong kang padha dolim kabeh. Bidzalika kelawan mengkono waskur lan nutur sira Muhammad yauma nahsur ing dina ning ngumpulake ingsun hum ing wong musyrik kabeh jami'an ya sekabehane sumanakulu mongko ngendika ingsun lil ladina maring wong akeh asyraku kang padha nyekutake taubihon kelawan meleh-melehake aina syuraka hukum dari sesuk ning akhirat niku diwelehke karo Gusti Allah aina syuraka hukum di bolo-bolomu biyen. Allazina yaung akeh kuntum kang ana sapa sira kabeh tas umun kang padha nyana sira kabeh anahum sedune suraka iku syuriku lillahi ya pangeran
Sumalam takun mongko nuli ora ono ela palal sumalam takun e bisa diwaca lam takun utawa lam yakun. Fitsnatahum yo mengkono fitsnatahum fitsnae lafal fitsnatahum iku binasfi warofi makzirotahum maknane persaben wong kang musik illa qalu angin padha-padha ngucap sapa wong musyrik kabeh ae qaluhum tegese pengucape wong musyrik kabeh wallah rabbina ma kunna musyrikin. Tadi wis kasep leh muni wallah rabbina Gusti Allah punika pangeran kula ma kunna mboten wonten kula iku musyrikin nyekutake malih wis kasep wis kadung ning akhirat to. Ben kene ning donya ora gelem. Ngoten niku nggih dipadake. Dadi wong musyrik do nyembah-nyembah watu, nyembah-nyembah apa ngoten niku nggih madake. Alah wong Islam kuwi padha wae nyembah watu-watu Ka'bah nyatane mbok ning Indonesia kuwi tetep kon madhep ngidul ora gelem kok. Nyembahe tetep ngulon nyembah watu ngono jar. Lah niku nggih pripun nggih. Nggih pun kadung ora seneng karo Islam ngoten soalé. Wis kadung ora seneng Islam niku nggih werna-werna dan emakuna. Kala tak alang endika sapa Allah taala. Ungdur maca sira kabeh ya Muhammad kaifa kadzabu. Hale kaya apa nggoro hake kufar ala angku si ming atase awake kufar binafil sikri. Binafil sikri syirki yo kelawan mengkono ora anane syirik anhu saking kufar. Wadola lan lebur ego bak maknane ilang anhum saking kufar apa ma barang kanu kang ana sebab kufar iku yaftaruna padha gawe kabeh. Allah tegese ngatasé Gusti Allah minasyuraka saking nyekutake wa minhum lan iku setengah saking kufar man wong. Ayastami utek sing kang ngrungake ilai kamaring sira idza qara'ta nalikane maca sapa serwa jana lan dadekake ala kulubihim ing ngatasé atine pira-pira kufar akinnatan ing tutup akinnatan tegese ing tutup den dadekke akinnatan ya maknane ing dadekke akinnatan ing tutup artiatan maknane tutup alla yafquhuna yen toh ora nguati tegese ora paham sapa kufar Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Dadi memang ora gelem, dia itu tidak mau paham dan tidak mau memahami. Wa fi za wa fi aza fi azanihim wa qara. Wa fi azanihim lan ing dalem kupinge kufar wakron ing sumpel. Jane iki ora ono sumpele, cuman nggih ora rumangsa krungu mawon esoman maknane bedhek falatas mauna mongko ora ngrungu soman maknane budhek yasmauna tegese ngrungokake kabehum falayasmauna tegese ora ngrungokake hum ing Quran samaan qabula yo ngrungokake kelawan trimo. Dadi lek dimaknani budhek niku kok ora njur kupinge budhek niku ora soman falayasmauna hu samaan qabula dhewe iki budhek nanging sejatine iki mung palayas orang ngrungokake, dadi krungu tapi ora nrimo apa sing dikrungu mau. Pak iya ro mongko lamun ningali sapa kufar kula ayatin ing saben-saben ayat. Elayu minuna. Mongko ora ngimanaki sapa kufar bi ing ayat hata ida jau malah tatkalane teko sapa kufar ka ing sira e mujadiluna ka mongko maduni sapa kufar ing sira. Yakulu ngucap sapa wong akeh aladina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa aladina. Yakulu kang padha ngucap sapa aladina. Kang padha ngucap sapa aladina. Pundi wae yakulu aladina kafaru ni hadza Qur'an.
Inna hadza satuna iki Al-Qur'anu Al-Qur'an ila asatirun angin ila asatirul awalin angin gegawian akadzibun tegese geguruan al-awalin wong kang biyen-biyen iki wong biyen-biyen Qur'an iki yo gaweane wong biyen-biyen kuwi diapusi kok gelem. Dan ini kalimat iki persis sing tak rungokke wingi. Al-Qur'an lek gaweane wong-wong kuwi to wong do diapusi. Ngoten niku. Kal adhohikin ya kaya lafal adhohik wal aajib lafal aajib jam'un usturatin yaiku jamak lafal usturatin bi dhamin yo lafal dhamham yae. Wa hum yanhauna anhu wa yanauna anhu wa yuhlikuna anfusahum wa ma yasurun wa hum utawi kufar wa hum utawi kufar wahum anhu pundhita niku wayan auna wayan aunalan ngedo sapa kufar ayataba aduna ngedoh anhu saking nabi palayu minuna mongko orang imanake sapa kufar hu ing nabi wakilalan den ngendikake najala den turunake fi Abi Thalib ing dalem Abi Thalib kana mongko Abi Thalib iku yan hanyegaan azahu yo saking larani nabi fala yu'minu lan orang imanake sapa Abi Thalib bihi ing nabi wa in utai lafal in iku ma bi makna ma wa yuhliku orang rusak sapa kufar bin na'yi yo sebab oleh ngedowi anhu saking nabi ila angfusahum angin awak dewine kufar li ana darurahu krono setune kemlaratane ngedowi alaihim kedui kufar wa mayas urunan hale orang rasa wa mayas urunalan orang rasa sapa kufar kabeh bidzalika kelawan mengkono-mengkono taklil walau taro lan lamun ningali sapa sira ya Muhammad he Muhammad walau taro wa ma yashurun wa ayyuhlikuna illa anfusahum wa ma yashurun. Illa wa ma wa yuhlikuna illa anfusahum wa ma yashurun. Sadaqallahul adzim. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.